Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan kami Mangkal Sikat bersama Bahu. Nah, teman-teman semua, untuk konten kali ini kita akan melakukan pembersihan di mana salah satu keluarga dari subscriber kami itu mengalami gangguan yang mana dari keluarga tersebut itu sering melihat suaminya itu kayak ada topengnya, kayak hantu topeng itu. Oleh karena itu meminta untuk kami, tim kami sama Mbah Wo untuk melakukan pembersihan tersebut sehingga jin-jin yang mengganggu keluarga tersebut bisa hilang. Sebelumnya saya meminta untuk teman-teman semua untuk like, subscribe, dan komen agar kita bisa lebih berkreasi untuk mengungkap misteri-misteri alam gaib di tempat yang lain. Sebelum kita melakukan mediumisasi, saya mohon doanya dari teman-teman semua agar proses mediumisasi nanti berjalan dengan lancar. Ya, tidak lama-lama kita lanjutkan Mbah Wo ya, Mbah Wo untuk melakukan memimpin proses mediumisasi. Monggo silakan Mbah Wo. Ya. Ya, silakan Mbah Wo. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam hari ini kita akan melakukan proses mediumisasi untuk pembersihan rumah dari subscriber kita, yang mana pada saat-saat tertentu keluarga itu tidak harmonis dalam keluarganya karena orang tua dan anaknya kadang hari-hari tertentu melakukan ritual yang menyimpang. Oh, jadi mengganggu dari keluarga tersebut. Atau makanya dari anak menantunya ini merasa kalau melihat istrinya itu wajahnya kadang berubah-ubah, menyerupai jin kayak gitu, Mas. Kadang berwujud istrinya, kadang berwujud makhluk yang lain. Oh. Jadi bukan dari suaminya minta pada kita untuk membersihkan ritual yang pernah dilakukan. Oh. Mungkin itu saja, nanti ya. Langsung saja Mas Bocilnya, monggo. Ya, monggo Mas Bocil. Assalamualaikum. Pendadak joget-joget. Apa? Tidak beli ya. Nantang kok piye? Pakai jurusmu. Ngono Bob, jaluk diganggu kok. Seneng jatuh. Seneng jatuh. Kowe ro aku wae urusane rasa karo kae. Kae lho. Ponah kae. Ayo jatuh sih. Urusane kowe iki ra aku. Ora kowe iki. Ora. Aku seneng kowe iki wae. Ha iya, wani tantang ayo. Oke. Pakai ilmumu. Ayo, wani ora. Tak omong karo Mbak Wes. Wah. Njajal aku ora? Ora. Nah, kok ora? Distake kuwi seneng. Malah juga. Kancamu ana pira nang omah kono? Eh? Kancamu ana pira? Bu. Wis. Wis patene tanggone. Jadi teman-teman, makhluk ini adalah makhluk yang sering ya, sering jadil, jadi dianya seneng kalau musik. Aku tekon kancamu ana pira nang omah? Oke to. Oke. Nah, saiki tak jaluk kowe sak kancamu metu saka omah kuwi. Ora iso. Ora iso. Wong aku kon nang kono. Lah kon ngopo? Ash, mbah mana aku melu kae. Amben dina jak dipakani. Ah. Aku yang duwe pakan kok. Pakan murah enak. Enak. Rak. Dikon nang kono gaweane ngopo? Mangan kowe. Hap hap ngene. Aku mangan kae sik gedhe aku cilik ngene lho. Ash. Wis saiki lingguh aku kene omong aku. Omong apa? Ya lingguh wae sike. Lingguh wae. Mah. Ora lingguh. Mah. Nek ora lingguh aku mung njaluk kancamu. Jikuki gondene. Kon ngapa? Dijikuki men ora ganggu keluarga kuwi. Ora ganggu kok. Ora ganggu ngisul nang omah kok. Ah, karang kono yo ora nganu aku kok. Mu. Kono nek nrimo aku. Tak lindungi. Lindungi. Aja bet kok iso nglindungi. Ya nek ming musuh iki aku yo isih wani. Oh. Jawab piye? Nah, nek kuwi yo ora. Karo musuh kuwi apa? Heh? Arwane musuh kuwi? Ah, ming tok anu wis. Saiki wis padha wae musuh sapa wae nek sing ana mbahku iki padha wae. Rugi. Tenan mau piye? Nah, ini. Halo. Wis iki kancamu tak ning omah. Lebo kene iki. Anjur piye? Ayo men perjanjiane aku kono iki. Perjanjiane tak ilangane. Wah. Tak pedhote perjanjiane. Ndur aku piye engko? Ayo kowe melu aku. Wah, apa? Nang kene iki. Melu kancane nang kono. Manyar. Mbane trimo lara apa penak? Wis. Pilihane wis. Nah, aku trimo joget. Ah, nang kono ki ra iso joget. Iso. Apusi. Tak leboke HP nang jerone kene nggo joget. Gamelan. Tenan ora? Tenan. Tak leboke gamelan jadilan kono kene iki. Ono sajene ora? Ono. Komplit ora? Ora. Komplite. Eh? Komplite. Lha komplite piye? Ayo. Dadak tuku ragat. Kowe iso to? Iso. Agene. Oh. Ya engko tak komplite ning kancamu leboke kene kabeh sike. Ayo lingguh aku. Nah, kene. Apik-apikan aku iki. Wah. Ora joget iki. Iki. Nah, kancamu leboke kono. Sajane nesuk. Oh, sajane sike. Haha. Karo raja. Dang raja. Karo duwe lapangan bejate. Sisane wirangga sak gamelane. Sak lapangan itu. Kalangane lho njatil ben kowe nek njatil iki. Pokoke mlebu kene sisan apa wis wis wani aku wis. Kalangan pirang dina. Wani. Wis. Pokoke wani ora iki, pokoke kene. Aku ndek omah dhewe. Ah, wis dideleki komplit. Wah. Engko tanggung jatil nang kono wis kena kancamu. Perjanjiane tak batal sik. Ya. Nah, kon penak iki. Ah. Ning ketok men kono golek neh. Wis urusanmu yo. Heeh. Piye iki? Kanca kabeh kok rene. Kabeh kandhane lebokke kono kuwi. Sing nang omah karo sing nang nggone awake mbok niru anake wedok kuwi. Weh, ngopo kono kok digawe rene? Iya kan sing sok gawe ritual ngundang bolong mrak kuwi to. Heeh. Nang kan buah anak buah kok kae. Ayo sepun buah anak buahmu butuh apa katutke. Wah, tak rencana ngene ya. Ya tegel ra tegel kudu tegel kok. Saut. Piye sing nang kono awak? Wong tuane kae. Jiko. Sing anak wedok. Kaya oh. Oh, topange kan ora tenggo anu. Nggo kelangenan wae. Ora asa. Apik lho. Ya engko men nang jero ku tak nggo. Wah. Ngopo aku nganggo ngono kae? Ya. Engko nek bar resik kono, terus engko jadil sithik nang kene aku tak ndelok len jadil apik ora ngono lho. Selaw. Ora. Sel. Kudu jadil sithik kan. Sel. Oh tak naik sajen barang kok. Moh. Ngene wae. Saya dipijeti. Wis, tak. Oh. Ndi sikun mau? Cetarke. Wis, opo kene wae? Iya. Kodakne sajene dintekke iki. Ora komanan kowe. Ora kae. Wah. Gawe meneh mengko. Woi. Engko tak teri tak jikok meneh. Tek kae engko. Ora engko iki ono tak naineh kok. Halo. Ah. Engko kau nanyar meneh luwe akeh. Wis mlebu. Oh. Yes. Oh. Nah, saiki ngadeg jadil siki anggerku ngono kae penak to. Selik. Aku pengen delok ya. Wis suwe ra ndelok jadilan ya. Wah. Wis. Mlebu kene wae kae. Weh. Ki sajene dudu pangane lho. Engko tak naik meneh. Oh, ngapusi. Lho ngadeg ora. Engko ora sajene luwih akeh. Oh. Woi, pateni woi. Oh. Nah, penak to, mbane aku ndelok jadilan adoh-adoh ora nanggapno kene iso. Wah, gamelane Rasyid. Ganti sing apa ganti. Gedruke kuwi lho, Lek, gedruke Lek, kendharane wah. Ki piye iki? Jadilane gedruk ora? Goleke gedruke. Oh, kowe ndek gedruke ndek. Gamel kae. Kowe nggone anakku nyetel gedruk. Bubar kae wae. Wae, jadi aku ayo musike wong nyetel aku sing duwe aku. Ah, iki jatil iki lho, Lek. Ya gedruk kang ya. Kita nyambung iki. Wah, Nah, iki wah, jos. Gabane piye to ki? Aku sing le joget sing radong sing joget kok. Kendala iki dimainkan lho, kendangnya iki lho. Plak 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 plak. Aku kepikir gini gini iki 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 iki. Wis, bukan ya? Kae lho. Kae lho, kurang ae. Apa ini? Sing lho, blontak, blontak, blontak ngono lho. Kok awake kok gagah ngono lho. Hae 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 ngono lho. Angel aku. Wis. Wis, mlebu. Nah. Nih, tak lagi tambahane sajen. Oleh aku. Iya, tak tambahin tak sampai kekuatan, Bo. Iya. Nah, wes. Pokoke kesel aku. Hah? Mlebu pengen ya. Tambahi ben ra kesel. Ya, demikian tadi penonton semuanya, ritual yang pernah dilakukan oleh keluarga itu ritual jatilan. Jadi memang keluarga itu suka sering ini kayak apa atau gimana itu? Itu anaknya perempuan kan sok ikut jadilan apa tuh oglek. Oh, sering pemain jadilan yang sing kulon progo jadilan apa itu. Angguk, dia kan ikut angguk. Oh, jadi sok ritual kayak gitu. Jadi ibunya sama anaknya sama saja sok ritual seperti itu. Makanya suaminya ini kalau melihat istrinya kadang melihat istrinya, kadang melihat wujudnya berbeda. Oh, pantesan dia tadi senang banget kalau ya. Ini apa ya, joget kalau ada gamelan. Ya, jadi karena memang jinnya yang tadi itu memang suka sering buat yatim ya. Ya, biar itu juga mudah-mudahan nanti kedepannya keluarga tersebut lebih harmonis lagi. Amin. Untuk keluarganya. Langsung saja Mas Kandar dilanjutkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Ya, demikian tadi teman-teman, proses mediumisasi berjalan dengan lancar. Jadi juga ada cukup menghibur ya, karena jin yang mengganggu tadi itu ternyata adalah jin yang suka dipakai untuk jadilan, untuk angguan. Jadi untuk angguk lah istilahnya, bahasanya jadilan perempuan ini. Nah, jadi alhamdulillah tadi ada semua jin yang ada di rumah tersebut sudah kita netralisasi, sudah kita bersihkan, dan semoga keluarga yang ada di situ itu sudah nggak diganggu lagi, keluarga tersebut juga lebih harmonis. Jangan sekali lagi jangan lupa like, subscribe, dan komen agar teman-teman bisa mendapatkan notifikasi untuk melihat video-video terbaru dari kami. Dan apa yang terjadi di sini itu adalah cerita dari makhluk tersebut, seperti jadikan tadi, untuk percaya dan tidak percaya saya serahkan dari teman-teman semua. Oleh dari itu saya akhiri, billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mangkat, sikat.